Monggo Pak Agus. jogetane penak tambahi lagune napa? Tambah lagi Pak. Iki jan, kabeh kok di galak.
Janjane kowe nang ngendi Lelagatku sajayu biani Atiku sujono Kowe kencan karo wanita liya Kene klub guru hara iki. Ayo Pak, Mas Ewer-ewer. ambiar Mas. dino minggu sing Matur suwun, berkah selalu Bapak. kowe ngajak tawa mangu nanti lisir srengenge ono kene aku nunggu kowe Dong kemana-mana. lali janjine jane lagi sapa wong sing ora gelo kecandan kowe ora teko zaman Ali Pak zaman Ali rong metu iki ayo yo meneh Kabeh ora baru ditodong, ayo pisan. ditodong kabeh. Kodhong kabeh ikan cau kabeh Mbak Nggih. kodhongin Iki terpaksa dia nada ngetokke anu debt collector. Pak Wagirin. ora ono lemburan Oh, iya, apa-apa iya, iya. kemarin Salah. cair risan Jumat Pak Sugianto tadi Dompetnya mana Pak ketinggalan, Sugianto Bu. Dompetnya ketinggalan. Oh iya, matur suwun, berkah selalu Bapak. Pak Wagirin aja kur sakmono paling jek ijo apa jek abang Cocok. Wis, Pak Jilan terus tenang-tenang kok diijolke sik. ya jolke wae janjane kowe nang Asik. lelaku sajayu priani Alayem, alayem. atiku sujono kowe kencan karo wanita liya Sugeng Pak Sugeng ayo iki lho kancane do nyawer kaya ora nyawer Monggo bae. Aduh. Pak Jaman Ali ayo kumpul penyanyi ayo Ewer. Masuk Pak. dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng tawang mangku aku ono kene aku nunggu kowe Bengawan Solo tak SMS ramai
ae lah. Kancane aku. Enggak. Janjane kowe neng ngendi? Kelakatku saja nyubriyani. Atiku kowe kancan karo wanita liya. Hop hop. Wis.